Wuta kang waskita, waskita kang wuta. Panglimbang 5 menit dina Minggu Legi tanggal 15 Maret tahun 2026. Kapetik saka Injil Yohanes bab 9 ayat 1 tekan 41. Ing sawijining desa ana wong lanang aran Pak Tri. Saben dina Pak Tri sambate ora ana entek-enteke. Apa-apa disalahke, sapa-sapa disambati. Wonge wis kaya pitik jago. Ana swara setitik langsung dipaido. Esuk-esuk Pak Tri metu arep menyang sawah nanging anyep-anyep udan dalan lunyu Pak Tri tiba. Iki dalane sing gawe tiba. Lah wong dalan kok lunyu banget. Sambate karo ngusapi lendut ing klambine. Tekan sawah jebul pari-parine padha ambruk amarga banjir. Pak Tri tambah nesu. Iki tanggul kang gawe jebol. Lah wong tanggul kok ora kuat nahan banyu. Pemerintah ya ora iso ngurus. Suarane banter nganti krungu wong saawang-awang. Para sutresna PLM kinasih, cerita iki dadi gambaraning awake dhewe. Awake dhewe asring wuta ing panguripan rohani. Atine tansah panas sapa-sapa disalahke, apa-apa ora kebeneran. Saben dina awake dhewe asring nyambungake lara, kahanan kaliyan dosa. Nanging Gusti Yesus nate mulang yen kesangsaran menika sejatine saged dados panggung kaluhuran Allah. Katara ing badan saking Injil dinten menika saged dados dalaning sih rahmat pilih awake dhewe purun nampi kanthi iman. Awake dhewe ingkang tansah rawuh ing gereja tansah ndedonga ya kena ing katarak rohani. Yaiku mung ngugemi aturan nanging kelangan katresnan. Kaya wong sing luwih ngutamakake dina Sabat tinimbang kabegjane manungsa. Awake dhewe rumangsa suci lan ngadili liyane. Ngira mung awake dhewe sing duwe kawruh nanging atine ora mbukak marang pepadang saka Gusti. Tiyang wuta ing crita ing Injil menika boten namung pikantuk pandulu badan nanging ugi pandulu iman. Piyambake saged ningali Gusti Yesus minangka putraning manungsa lan manembah. Saengga awake dhewe ya saged tansah nglimbang bilih Gusti Yesus menika tukang tamba sing paling pinter. Panjenengane iso nganggo srana lelara, kangelan utawa apa wae kanggo ndadekake awake dhewe luwih cedhak karo panjenengane. Ayo mbok menawa nganti saiki awake dhewe isih wuta marga saka dosa. Marga saka rasa gengsi utawa marga saka wedi. Ayo saiki padha njaluk waras marang Gusti. Supaya awake dhewe iso ndeleng kanthi cetha lan manut marang panjenengane. Ayo padha munjuk. Kunjuk ing asma Dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Duh Gusti, kawula menika asring gumunggung ningali nanging saestu wuta. Mugi Gusti tansah ndapukna manah kawula supados saged ningali kaluhuran paduka mligi ing salebeting pawongan ingkang asor lan sangsara. Marasaken katarak kawula supados kawula saged dados saksi paduka ing jagat. Amin. Kunjuk ing asma Dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.